sekolah tetanus ana ing Tegal Bantengan. Rumangsa marem yen to aku nyawang tetanduranku katon ijo royo-royo. Sawetara suwe anggonku ngasuh. Nanging babar pisan durung ana abdi ngirim kelawan aku. Di Mbak Jaya. Aku sing teko, Di. Mbak Yu Kencong Sari. Kok grenang-grenang apa wis rampung iki mau anggonmu maculi? Sampun. Wis rampung. Niki nembe kemawon kula ngasuh. Wis wayahe ngasuh. Adat lupianipun wonten abdi ngirim dumateng kula. Nanging ngantos wedal menika dereng wonten salah satunggaling abdi ingkang ngirim dumateng kula, Mbak. Ya segede pangapurane lamun to rada randhat. Ki mau sing ngirim ora arem ora indah. Nek sing ngirim aku, Di. Pripun? Sing ngirim aku. Sampean ngirim Heeh. janur gunung, Mbak Yu. Arek ya ora apa-apa to. Angge mboten Ajar napa-napa. kowe sedulurku ipene pangrengku kaya sedulurku dhewe. Kae kirimane tak deleh ning isor wis sing maklung etak kae. Menawi ngaten nyuwun wedal sawetawis. Nggih, karena sesuai-sesuai ya, Di ya. Boten, Mbak Yu. Alah ya. Bocah bagus kaya ngono. Edane ya ki kok lakon tok lakon terus bareng karo aku. Dane ora rasane ya. Nang kok ya suwe temen di Kembang Jaya. Sekedhap malih, Mbak Yu. Malah aku ki wis ora sabar pengen bloko kok ora barbar. Piye Di? Nggih. Enak to masane? Eco, niki wau semasak sampean piyambak. Heeh, sing masak aku. Nggih. Nanging wonten emanipun. Gimana apa? Radi asin. Elah-elah. Kasinan. Nggih. Adat lebihanipun yen tasih prawan masak niku kasinen pratandha agi-agi kepengin duweni bojo. Ngendang omah-omah. Lah sampean iki pun gadah bojo. Ha iya, ngono kok dadak kok rasani to, Di. Nah, gojek sawetawis, Mbak. Heeh, ora apa-apa. Ngene lho, Di Kembang Jaya. Mbak Yu Kencong Sari. Karaya-raya aku sumusul kalawan kowe ning Tegal Bantengan tenane ana bab utawa ukara sing pengen tak udari karo kowe. Sapa meneh to sing tak jak rembukan lamun to ora kowe. Kowe ora ngerti dhewe sedulurmu Kakang Penewu Sukmanyana kuwi asring tindakan ninggalake aku. Leres menawi tetelo wonten kawigatosan magepokan dumateng kula. Monggo sampean walaka mawon dumateng kula, Mbak. Heeh, ngene lho, Di. Wis pirang-pirang dina rasane awakku kok patek greges. Yen awan panas ora karuan, saya yen wanci bengi. Wah, nyepe ra karuan, Di. Sampean kados. Heeh. Nggih pun limprah. Kok lumrah piye? Mangsa rendeng ngalih ing mangsa ketiga. Ngono. Yen dalu niku nggih atis, yen awan iki nggih panas. Nek saka rumah saku lara aku iki ora lumrah. Jeneng lumrah wong lara ki seminggu waras. Suwe-suwene ya sesasi waras. Ning aku iki ora wis pirang-pirang sasi kok isih ngrasakno pating greges ya, Di. Sampean kok mboten tombo, Mbak. Mergo suwe anggonku nandang lara aku ra srata golek tombo. Ketemu ning kene wong tuwa. Wong tuwa kuwi kandha bloko. Lamun laraku iki bisa mari tambane mung siji. Napa, Mbak Yu? Tenan ya Di, ora apa-apa lah kok tak blakake. Mboten napa-napa wong kalih kadang KIP piyambak. Jane ya ora mentolo nang piye jeneng wong lara kok ora ditambani. Suwene-suwe mesti mati ra ngono to, Di. Ampun ngendika kados ngaten. Ya wis tak blakake wae. Wong tuwa kuwi kandha, laraku bisa mari. Tambane mung siji. Aku turu bareng karo kowe mbok keloni, Di. Iya. Mbak Yu Kencong Sari. Kene Menawi sampean ajeng gegojekan nanging ampun kelangkungan. aku ora gojek kok Di Kembang Jaya. Lho niki estu Tenan, lahir batin aku tresno karawan kowe. Aku gandrung karo kowe, rina wengi aku nyidam pengen ngrasakno piye rasane mok keloni
sedina sewengi. Oh, menawi ngaten anggenipun panjenengan lara niki nggih lara batin. Lara bronto di Kembang Jaya. Boten, Mbak Yu. Kok boten piye? Lah pripun? Lho iki diwenehi enak-enak ora usah bayar kok ya, Mak. Enak nggih enak, Mbak Yu, nanging monggo to dipun pirsani. Kula niki sinten? Kowe dulurku Ipe. Nanging kenging menapa sampean kok gadah raos tresna dumateng kula? Niki mboten becik lho, Mbak Yu. Kowe kok gelem ngladeni aku di kaya ana tetembungan. Pripun? Tempe dilempar. Tegesipun Ana dulur Ipe dioper. Gelem ya? Mbak Yu Kencong Sari. Apa tadi Kembang Jaya? Menawi kula kelampahan lelados ingkang kados ngaten. Heeh. Dosa menapa ingkang badhe kula sandang? Alah. Urip ning donya kuwi mung sepisan lho, Bang Jaya. Napa gagas dosa? Dosa kuwi yen konangan dikuwepri wong sak desa diarep ngubengi desa. Nanging yen ra konangan, kelonan karo bojone liyan kaya aku iki. Mbak Yu, boten. Kok boten wae? Ora sewah pekewo. Pangapunten ingkang kathah. Menawi sampean ngersakaken ingkang kados ngaten, kula mboten saged lelados. Kok wangkal kowe. Lem ya. Boten. Sithik wae. Ayo kok tak warai. Wayahe lho diawane anyep, angine seribit-seribit. Kowe enake ra karuan. Boten penak nggih pun. Kok ya isih wangkal emoh. Bagus topo udang. Jos. Duwe penyanyo-nyanyo ngene kok ya emoh kowe tadi Kembang Jaya. Sekesaraten niki nggih sampean. Mun cetha niki kula mboten purun lelados sampean peksa. Elek kok gak gelem
biasane niku kathah. Kae Mbah kae. Meneng yo Mbah yo aja kandha-kandha ya Mbah. Kok malah ora kompak ngono. Esok-esok gegere ra karuan. Kapara dipun mangertosi dumateng Kakang Sukmayana. Tartamtu tumindak sampean badhe nglingsemaken asmanipun Ora Kakang. idep ora mawas Di. Aku wis kadung berung pengen ngrasakno TPC katresnanmu gelem ya. Oh, ngaten Mbak Yu. Monggo menawi sampean badhe gandrung kapiluyu tiyang kakung sanes. Ampun kula. Kok kurang ajar kowe Kembang Jaya. Awit sedaya kala wau saking tumindak panjenengan, Mbak. Atase aku wadon wis ngemes-ngemes katresnan kalawan kowe. Nek nyatane babar pisan ora kok imbangi, nanging malah aku kok wirang-wirangke. Yo, ora apa-apa di Kembang Jaya. Sing bisa mirang-mirangke ning kene ora mau cukup kowe. Aku luwih dhewe iso. Perkara iki bakal tak pradulke ana ngarsane Kakang Peneu Sukmayana. Ijo tak olehke abang, abang tak olehke ijo. Asik. Bayu Kencosari. Ciloko. Lamun kedadian sing kaya ngene dimangerteni kelawan Kakang Sukmayana. Banjur kepiye, Mbak Yu? Bayu Kencosari. Lawang bukaan jendela ora ditutup. Lah kok ora ana yang omah iki nang endi? Nyai. Nyai. Nyai Kencosari. Tulung Kakang Peneu tulung. Nggih, dilebi lawange dilebi. Setono apa jane? Kula isin kula wirang Kakang kula nyuwun mati mawon, kula pateni mawon ngagem usangane panjenengan. Lho. Lha iki teko-teko kok sambat isin sambat wirang njaluk mati. Apa tau tumon bojomu iki mateni wong? Nggih mboten. Ayo kok moro-moro kowe sambat isin sambat wirang iki ana apa? Iki mau jane saka ngendi kowe? Saking Tegal Bantengan. Lah ngopo? Ngirim ke Bangjaya. Ngirim Nggih. dengaren. Ampun ngaten nak Kakang. Biasane nek dikon ning sawah jare wedi nek ireng. Mongko panas drandang kaya ngene kok ngirim barang apa ora ana abdi kok piye? Nggih enten nanging ngaten lho. Hmm. Nak Kembang Jaya menika pun kula rengko kados dulur kula piyambak nadyan to mong dulur ipe. Ya. Anane kula ngirim dimen disawang tangga teparoke kae lho. Kencong Sari le gemati karo dulure ipe. Nadyan dulur pernah ipe nek pangereng kowe kaya dulure dhewe ngoten. Lah mulai-mulai kok sambat isin sambat wirang iki ana apa? Lah pripun kok mboten wirang mboten isin. Sing jalari Kembang Jaya lho. Bedhog grandang wanci sepi mboten wonten menungso babar pisan. Kula ngirim lho, kula kok ditembung tresno ajeng dikeloni. Kula mboten purun jare kula diodol-odol. Kembang Jaya. Nggih. Arep prawoso kowe? Nggih. Wis kelakon? Derek. Walah, urung iki kok tiwas petentang. Lho. Kakang. Lho pejan kula prajuli kok mboten ngamuk. Kula niki bojo lho nggih, bojo. Iya. Ibarate wong keplok kuwi yen tangan siji ora bakal muni, kejaba tangan loro. Arepa Kembang Jaya nembung tresna karo kowe. Yen kowe ora ngimbangi ya ora bakal kelakon. Lah kula ngimbangi ya, Rek. Nggih. Lho, mboten Kakang, mboten lambe-lambe yo. Mboten Kakang, kula mboten ngimbangi malah mboten kurang-kurangin kula ngelingke. Sabar. Pancen momong dulur ipe iki ya kaya ngono. Mbok ya kowe iki pernah tuwa gelem nuturi. Lho mboten kurang-kurangin kula nuturi anggen kula ngandani nanging Kakang. Nanging piye? Jeneng tresna durung kelakon kok malah ngeraes-ngeraes mentoloni. Kok ngono
panjenengan. Nggone ngolo-ngolo aku kepiye? Ngeten niku Mbak Yu, Mbak Yu. Sampeyan kok lek kerasan dadi bojone Kakang Penew Sukmanyono. Coba to penjan sawang penjan pirsani. Kakang Penew Sukmanyono ki apa lho? Wis tuwa, ora iso apa-apa ta ibaratno macul ora iso jero. Lho ngoten niku. Kembang Jaya ngono. Nggih. Muni kaya ngono. Nggih. Aku diarani tuwa. Nggih. Diarani wis ora iso apa-apa. Nggih, Kakang. Ayo mbok diterima pancen yo iki. Yo, Kakang, penjan kok tasih sabar mawon. Lah kok ora sabar iki kepiye? Pancen kahananku ya kaya ngene. Lah kowe yo ngerti dhewe. Nggih, nanging nggih Kakang. Nanging Lho, kepiye? jenenge sedulur kok ngolo-ngolo dulure tuwa. Heeh. Mboten namung menika. Sak sampunipun ngolo-ngolo penjan malah kula niki kok dipamer-pameri. Dipameri duit, Mboten. sandangan, Dede. banjur pameri apa? Pameri niki ngeten niku Kakang. Mbak Yu Kencong Sari wis to. Ayo to, ladenono aku ra ketang sedelok wae. Coba to sawangen aku. Aku iki wis pawakane gedhe dhuwur, Ya. bagus. Wong yen pawakane gedhe kaya ngene ya Mbak Yu, mesti apa-apane sarwa gedhe. Menapa Mbak Yu Kencong Sari mboten pengen ngrasakno sing gedhe? Lho ngoten niku. Lah kamangka Kakang. Kamangka kepiye? Aku sumpah lho rina wengi kula nyidam pengen ngrasake barang sing gedhe Kakang. Lho, mboten. Kene. Mboten Kakang. Bilang Kowe kandha ngono kok ora awan mau. pripun? Lah nek awan mau jaran tak tuku kok loro. Jenenge napa? Ana mbogo gedhe-gedhenan kowe. Dalah. Teter yo lah. Penjan iku lho kok nggih. Ayo anane kaya ngene ditampa kaya ngene kok. Kok terus jaran loro kan. Ani iso gentenan. Ampun ngoten ah Kakang, Kakang. Kok rumangsamu, mbok kowe sing bisa ngomong karo adimu Kembang Jaya. Momong nek kelakone kados ngaten kula nggih mboten trima. Dadi wong tuwa ki sing sabar, ibarate segara. Ana ala ya ditampa, apa meneh apik. Sabar nggih sabar nanging sing pungkasan nglarakno ati kula. Kok bisa? Jenenge penjan iki bojo elek-elek bojo kula tresnani lahir batin. Kok sak tembungmu kok elek-elekan. Boten bagus kebablasan Kakang boten. Ayo bagus kebablas nek ana gak kliwat baguse. Kowe iki kok Penjan iki bojo kula sing paling kula tresnani. Ah. Lho Kembang Jaya kok wani-wanine ngalep kalih panjenengan. ning aluk piye? Lho ngeten niku wis Mbak Yu, ora gelem ngladeni kula nggih mboten napa-napa. Ning kula niki rina wengi badhe ndedonga. Muga-muga Kakang Penew Sukmanyono age-age gelis bongkok. Dongane Kembang Jaya kaya ngono. Nggih. Kepengin aku ndang mati. Nggih. Ben gampang ngukup randamu. Wis Kakang. Kembang Jaya saya tegal badengan. Asih. Bocah pengajian. Ya, lek kok ngopo bojomu keringet mati gembrobyos. Wis, nek ngene iki Kakang Penew Sukmanyono nglarah kalawan Kembang Jaya, mesti kok ngamuk Kembang Jaya disuwaduhi rasakno kowe. Salahmu dhewe. Lho, diwenehi bothok kali ngemplung kaya ora gelem. Yo ngene iki pemutane rasakno kowe Kembang Jaya. Keduwung aku gedhekke kowe. Keduwung aku minterke kowe. Ora ngira babar pisan. Cilik tak lelitik. Wiwit katilar sedo dening rombolan iki. Kowe bodoh tak pinterke. Bareng saiki wis gedhe. Lama arep wani karo wong tuwa. Nembe pisan menika. Kula ngraosaken sampean nyempalani dumateng kula Kakang nanging kula niki kepengin ngertos napa dosa luput kula Kakang.
Isih orang rumangsani. Dosamu, luputmu, mergo kowe wani nembung arep tresnani Kencong Sari bojoku. Mama mripatmu, kupingmu, krungu, teko kupingmu, mripatmu mesti weruh. Yen Kencong Sari kae bojoku, nek kok mentolo-mentalamu, kowe lagi arep seneng karo Kencong Sari. Sak luguting kolang kaling rambut pinara sewu boten wonten seratan manah kula tresna dumateng Mbakyu Kencong Sari malah kaporo Kakang Sukmayana dawa koso wangsulipun Mbakyu Kencong Sari mapan wonten ing Tegal Bantengan nembung tresna dumateng kula Kakang. Kencong Sari kae bojoku sing ngerti watak wantune ki aku. Yen ora kowe iki jalari ora bakal dumati kedadian sing kaya ngene. Kowe kandha kaya ngono. Mergo tok nggo nutupi kabeh kaluputan. Ya, ora apa-apa. Ora apa-apa, Di. Mergo aku ngrumangsani wis tuwa. Yen kowe arep seneng Kencong Sari, carane aja kaya ngono. Estu boten. Tembungen ana ing ngarepipun Kakang. Ora usah dadak kowe ndongake, mujekke pun Kakang, ben kris mati, ben gampang kowe ngukup prandane Kencong Sari. Sampeyan pinangka jimat pepundhen kula. Pinangka gantosipun tiyang sepuh kula. Sampeyan iki nggula wentah dumateng kula. Babar pisan kula boten ndedonga ing kados ngaten, Kakang. Ora pengarepanipun Kakang kowe bisa kandha kaya ngono. Nanging aku ngerti tenane kowe ngalap patinipun Kakang. Katimbang aku mati saka dongamu, keduwung kowe tak pateni. Waduh, waduh, waduh. Ora ngono ki get-gete wong nabrak wong. Sekaget ki aku kok malah. Kula niku nggih kaget nggih wedi, Ndara. Kok wedi perkarane apa? Lah jenengan badhe mateni Ndara Kembang Jaya, lepasipun menapa? Salahe bendaramu Kembang Jaya wis wani nembung seneng arep demeni bojoku. Ajeng tresna kalian Ndara Kencong Sari? Iya. Pinten sanjang? Ya bojoku. Ndara jenengan iki bodoni, Ndara. Bojoku Kencong Sari iki wong wadon jujur-jujure wong wedok sak donya. Ndara, kula sing mangertosi, sing ajeng tresna niku mboten Ndara Kembang Jaya. Nanging sing suweten, sing guwaten niku bojone jenengan. Kowe kok bisa matur kaya ngono? Nggih. Iki perkara gedhe lho. Nggih. Perkara kulawarga. Sisip sembiren nganti meleset nggonmu matur, kowe sing tak pidana. Ndara ngoten ta. Kowe bisa matur kaya ngono? Apa kowe bisa mbuktekke yen Kencong Sari sing nembung? Bukti? Iya. Kula gadah buktine, Ndara. Apa buktine coba? Nggih niki Ndara, wonten buktine Ndara. Aku ki butuh bukti, aku ora butuh kuwi. Yen kuwi aku wis ora mbutuhake. Lah nggih kula badhe mendhet buktine. Ayo buktine gawe rene. Kula simpen wonten mriki lho. Apa iki disimpen ning kono? Niki wujudipun layang saking Ndara Kencong Sari ken maring Ndara Kembang Jaya nanging kula saged jenengan mboten kula pareke, Ndara. Lah iki leh mun nyimpen ning kono wis pirang dina? Mon sumulan. Layak nganti lungset kabeh tulisane kok ndobor. Yen ngono meneng aku tak macan. Kowe meneng aku tak maca. Anak kok waca ya. Kok Jajal aku tak ngrungokke.
Anggenipun jenengan ngendika niku kleru. Lah iya nek kowe ra iso maca, kowe meneng, aku tak macan. Kowe meneng aku tak maca. Iya. Kok diparengke meleh? Jare arep mbok waca kok bingungi wong. Nggih, Pun. Nek ngoten kowe meneng aku tak macan. Sing bener iki kowe meneng, aku tak maca. Nah! Oh alah. Jenengan iku kok. Rungokke. Nggih. Kepadak. Patake kula niki lho, patake kula. Kepada. Oh. Siadi Kembang Jaya. Barengi layang iki di Mbak Yu arep kandha karo kowe. Arep njaluk tulung. Tulung ana Mbak Yu keng lagi kesepen. Mergo Kang Masmu Penewu Sukmayana wis ora iso apa. Lho ngene jane yo ora usah ditulis. Niki ngapusi mesti nggih. Ora iso apa-apa mulung tulung tresnanono Mbak Yu yang bertanda tangan di bawah ini. Dara Penewu? Jenengan ngagesi napa? Iki lho, tanda tangan iki mau. Oh alah. Yang bertanda tangan di bawah ini. Penewu nek Penewu. Iki tulisannya piye coba waca? Yang bertanda tangan di bawah ini. Ayo ngisor. Kok di bawah ngeten lho. Lah ngendi? Tulisan iki lho di bawah tulisan. Napa? Oh alah cap jempol iki. Nggih. Yo. Layang iki kena kanggo bukti. Nggih. Nanging umpama digawa ning pengadilan ora bisa ngadili, ana bukti kudune ana seksine. Bukti saksine. Mergo kowe sing nggawa bukti, kowe sing ngerti kedadian iki. Gelem kowe dadi seksi. Mboten. Mboten. Oh, mboten piye? Kowe sing nggawa bukti lho. Kowe ngerti kedadiane lho. Nggih kula ngertos nanging kula niku wedi saestu. Kowe kok wedi iki perkarane apa? Ndara Kencong Sari menika ceriwis ndara guelak. Wis Makanya to. kula luput sithik dipecat. Saiki sing duweni kuwasa ana ing Kapanewon ki aku, Kencong Sari bojoku. Yen nganti ana apa-apane, mengko aku sing tanggung jawab. Saestu nggih ndara. Iya. Nggih pun kula gelem. Gelem? Nggih. Nek gelem kae, undangan bendaramu. Nggih nistakaken dawuh ndara. Arep ngendi? Ono dhisik. Kon Kersane bali Kang. perkarane karo aku durung rampung cah kae. Pripun? Kembang Jaya pun penyadutani? Wis tak saduki. Piye saduki? Wis tak seneni. Syukur. Wong kurang ajar. Rumangsamu. Aku ki dulurmu IPK kok keloni. Rumangsamu mau ngono ki. Mboten. Lah kok melu nyenani? Sing nyenani ki aku ae. Lah lara ati kula. Iya, ning isih lara aku mergo iki adikku. Nggih, monggo. Kembang Jaya. Kowe dadi adikku kok bodoh. Bodoh. Bocah enom bagus rupamu ora tanggap babar pisan. Ngerti ana wadon diatelen kemriyek ora ndang kok tandange ngenteni apa kowe? Kang. Nanggene ngendika kok ngaten? Lah kepiye? Kok bodoh ana wong wedok? Gatelan kemriyek kok ora diladeni bodoh kowe. Lho penjane iki nyindir pripun? Lah kok aja krasa nek ora rumangsa. Mboten kula mboten. Lah iya. Wong wadon apa kowe dhewe? Nggih. Kae wadon. Arep kowe iki lho ya rupa serambet jaji ra puokrok lakonanmu kok ya Allah. Kembang Jaya, Kembang Jaya. Sok meneh ana wong wadon sing lanang wis ora iso apa-apa, nak kon demeni ndang gagele. Lah kok Mungkin riyen nak. ana apa? Lah niki kok malah sansaya. Rasan saya kepiye? Ya nyonya ati kula. Lah kok bisa? Lah nek ana wong wadon duwe bojo wis tuwa, ora iso apa-apa ndak
aku iso apa ora? Ora iso? Lah iya, yen kaya ngono cecok sing luput dudu Kembang Jaya nanging kowe. Angger riyen. Ana apa? Gedhe cilike penjen menika ndakwa kula. Iya, mergo ana buktine. Wonten buktine apa? Layang iki sapa sing nulis? Kowe nulis layang ning kene sing isine layang kowe kepengin disenengi karo Kembang Jaya. Ora apa-apa, kuwi hakmu. Nanging sing dadi laraning atiku. Perkara aku gak iso apa-apa kok melu mbok tulis ning kene. Sabar Kakang Inamoha masuk. Ora ana birin-birinan ngene iki. Nggih. Kula ngakoni salah, kula ngakoni luput, kula njaluk ngapura Kakang. Apa? Ijane sing kebangetan nggih sampeyan. Lah kok iso? Wis tuwa mek ndek bojo enom. Lah ngene iki aku jek pengen dikeloni. Wanci wengi pengen diisik-isik. Sing salah ya kowe. Lah kok diolah-olah kira-kira blokok. Sing salah ki kowe. Kok saged? Kowe sok kala mangsa tak kon nukuke jamu. Ben aku iso. Lho, jamu mbok ombekke aku ora tangi kok malah turu terus. Tak kok obat tidur. Mboten Apa Kakang. ora pancen ngalap karo aku kowe? Mboten Kakang. Nggih sabar nggih Kakang sabar kula nyuwun ngapura nggih. Wes, ora ana sabar-sabaran. Ampun ngaten kula cinta lho Kakang. Alapret ah. Ampun ngaten nggih Kakang. Kecong Sari, Nggih kula. iki perkara gedhe. Mergo kowe wis wani njalari kepengin selingkuh karo kadangku, Dik. Nek nyuwun sewu. Jeneng wong luput. Mm-mm. Cara diunggahke ta pengadilan. Ora cukup mung bukti. Banjur Kudu ana seksi. seksi ya wis ana. Sinten wani? Oh, mejan apa ngapus-apus? Ndi mau? Ora ana wong wani dadi saksi. Tak suwek cangkeme. Sinten? Ora ana. Lah iki apa? Seksi. Mergo kowe ngerti kedadian, kowe sing dipasrahi ngeterke layang. Kok Macicil. Hah? Macicil. aku ora mecicil karo kowe. Wis pancen koyo ngene. Apa? Boten Hah? angine banter kelilipen. Kelilipen? Mripate kula. Wis, aja wedi ditukani. Nggih. Mengko aku sing tanggung jawab. Kudene Hah? kepalane Dara. Segede apane? Dadi arum wedi iki mergo kowe. Kecong Sari, Kula. kudune kowe kena kanggo tuladha kabeh para wanita ana ing Kapanewon, Majasemi, mergo kowe bojoku. Aku dituwake wong sak Kapanewon. Yen trekahmu kaya ngene, apa gunane aku duwe bojo kowe? Mula kali kuwi rungokke tembuku. Wiwit dina iki kowe tak pegat. Ampun megat kula, Kakang. Iya, wis ra kena dienggo ae kok gondeli. Ampun megat kula. Lah kowe kok ora gelem tak pegat iki perkarane Kula apa? wedi dadi randa. Heh? Sing ngomong ini kene. Nggih, kula ki tetep mriki panjenengan, Kakang. Rondo iki kepenak lho. Mboten penak. Akeh sing ngurusi. Mboten. Lah niku rondo nek rekoso. Sing kandha sapa? Niku seri. Iku rumangsamu. Mboten. Ande wis bahagia kaya ngono kok. Ampun ngaten, Kakang. Mergo kowe gawe wirangipun Kakang. Kowe mirang-mirangke adikku Kembang Jaya biar gawe congkrahku karo kadangku. Mboten, ampun ngaten, Kakang. Kula kapok mboten badhe kula baleni. Sumpah niku. Kapok lomba. Nggih. Mboten. Ayo saiki pedesen sesuk nyambel meneh ngono. Mboten kok, Kakang. Kowe tak sepuro. Nanging ngono syarate. Sarate napa? Kowe kudu gelem sesuci lahir lan batinmu. Tegesipun. Sesuci lahir. Kowe kudu adus umur 7. Kok kathah sanget, Kakang. Anyepet. Ramas nganggo sampo Teluk ngumbet. 7 botol. Untuk
resik ragamu. Sesuci batin tegese. Kowe niat ora kepengin baleni tumindak meneh. Njaluk ngapura marang ngersani Gusti. Nggih Kakang nggih. Saguh. Saguh. Yen saguh. Kaya ana sendang. Enggo adus. Nggo sesuci. Nek wis rampung, gelis balik. Nggih. Yo, sasangono. Jenenge napa? Kok menawa kowe butuh. Kok ngaten to Kakang sangoni rak dhuwit nyangoni kok pusaka. Sapa ngerti kowe butuhake ana ing sendang kono mengko. Nggih nanging Kakang. Saderengipun kula nindakake siram jamas, kula niki rumangsane nggadahi luput kalian Kembang Jaya. Kula tak nyuwun ngapura nggih. Ono, jaluk ngapura. Nggih. Aja suwe-suwe. Mboten Kembang Jaya. Mbak Yu Kencong Sari. Jaluk ngapura ya dia. Kok sore-sore Dara. Ayo gelis. Nggih nggih Kakang. Jaluk ngapura kok ngoyak. Kurane aku ya di. Ngatur Mbak Yu. Gelis. Wis aku tak nindakno siram jamas. Iki ngatos-atos. Heeh ngapurane tenan ya dia. Ayo. Nggih nggih. Jalane kono. Kembang Jaya. Kados Raga ayune arum kang teko kene umpama ora aku kelangan ati. mila kanten menika kula suwun kanthi sanget dumateng sampeyan pitados dumateng ingkang kadang. Sok meneh aku ora gampang percaya marang aturin liyan. Mergo kowe adikku wiwit cilik sing glwenthah sing gedhe iki ya. Sing gedhe pangapuramu yen nganti pun kakang kladuk nggone duka marang kowe. Posok wangsulipun menawi kula gadah kaluputan kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Dong, Kula. bendaramu tilik ana nggone adus keramas wis rampung apa durung? Nggih nggih Dara. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamu mungsu kok kaya ngono. Saka rumangsa kuwi tak gawani pusaka kanggo jaga-jaga mbok menawa kewan galak utawa menungsa ki ngganggu gawe. Lho kok malah kanggo nglalu. Salah ing panampi Kakang. Mula saka kuwi kowe kabeh minangka dadi paseksen papan kanggo sesuci Kencong Sari kae. Besok yen ana reja rejane pinjaman karana pasucen. Lan muga mung kendhek ing sakjroning gedungenan. Prawan-prawan pasucen yen durung ilang prawane ora payu wah omah. Kanthi kuwi teruske nggonmu nyambut gawe ana ing Pategalan. Arung tajake Bali cepak-cepak rampen kanggo slametane Mbak Ibu. Iki atos-atos Kakang Ayo, Sira. ayo.